Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk warga Desa Bulak Menjangan atau Jatiwangi ya. Alhamdulillahirabbil. Malam ini bertemu lagi dengan saya Muhammad Syafi'i ya, selaku pengasuh dari tim pelurusan akidah. Dan kali ini saya bersama tim alhamdulillah sudah menjawab salah satu permintaan ya dari jenengan-jenengan ya, yang merasa mengucapkan permintaan ya. Dan insya Allah niatan saya dengan tim itu supaya warga bisa menghilangkan rasa takut di daerah Tandon ya. Jadi moga-moga ke depan untuk warga yang punya tanah atau punya tanaman di daerah Tandon itu nggak usah takut lagi ya, Pak Bu ya. Ya, insya Allah nanti setelah acara saya akan bawa jin-jin tersebut untuk saya pondokan atau sekolahkan ya. Insya Allah. Jadi semoga malam hari ini saya dan tim bisa mendapatkan hasil yang mufakat dengan para bangsa tersebut ya, supaya jenengan itu bisa aman dalam beraktivitas di daerah Tandon atau sekitarnya ya, sampai daerah jembatan, Pak ya, Bu ya. Dan alhamdulillah malam hari ini saya sudah ditemani oleh Pak Lurah. Siapa? Alhamdulillah. Pak Sutomo ya. Alhamdulillah. Kalau Pak Lurah sendiri punya tanggapan atau cerita apa di daerah Tandon, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi sholli sadri wal yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak, Ibu, Adik, Kakak, Om, Mbah, Mbah yang pada malam ini hadir untuk melihat atau menyaksikan apa yang selama ini menjadi ketakutan dari warga Bulak Menjangan khususnya, bahwa di Tandon di sini ada suatu makhluk itu harus kita akui memang ada. Namanya yang goib itu pasti ada. Percaya nggak, Ibu Bapak? Percaya nggak? Percaya. Yakin nggak? Insya Allah. Insya Allah semuanya yakin bahwa namanya makhluk halus itu ada dua makhluk halus itu, ada yang baik, ada yang juga tidak baik. Sama sama kita-kita ini juga. Sama manusia itu ada yang baik, ada yang buruk. Ya, kalau makhluk yang kelihatan ini kalau disebut, Bu, wah, dia makin mengkorok, makin ini, makin tinggi, dia makin sombong gitu ya. Disebut ini, wah, di sini angker gitu aja ya. Ini maaf, maaf, di sini angker. Pasti dia masih seneng banget, oh, malah digodain. Tapi kalau sampean ibaratnya apa ya, berani, alah nggak ada apa-apa, insya Allah juga nggak ada apa-apa gitu. Jadi saya harapkan bapak-bapak, ibu-ibu itu jangan punya pikiran negatif, takut dengan hal yang demikian. Itu takutlah sama Allah. Kita punya Allah, ya. Manusia itu diciptakan lebih baik sama malaikat aja bagusan manusia. Ya toh? Karena apa? Adam diciptakan, iblis suruh sujud. Dapat kan bagusan manusia. Kenapa kalah dengan jin dan jin? Karena kitanya imannya masih lemah. Makanya Mas Ahmad ke sini datang itu untuk meluruskan. Jadi sampean percaya nih karo Gusti Allah lagi sing tenanan, ojo ragu ya. Pesan saya hanya itu aja. Insya Allah nanti yang penghuni di sini, yang makhluk-makhluk yang nggak kelihatan akan di sekolahin, akan dipindahkan dari. Tempat Sini tersebut. dari tempat tersebut di Tandon sini. Jadi nanti kesananya kedepannya nggak usah perlu takut. Nah, gitu. Nah, kalau ada mungkin ada yang ketinggalan belum ke bawah, ya nanti tak panggil lagi Rahmat kan gitu ya. Insya Allah semua, Pak, ya. Semua. Nanti Mudah-mudahan dibopong, digoyong, ada digendong semua ya. Itu sama Pak Ahmad nanti digendong semua bisa ke bawah. Jadi Desa Bulak Menjangan khususnya di Tandon sini jadi Aman. Nggak perlu takut sawahnya nggak laku atau sawahnya ini, nggak usah takut ya. Allah. Itu bumi yang punya Allah ya kan, sawah yang punya Allah, kita hanya nggarap aja, nggak perlu takut. Takutlah sama Allah, kuncinya hanya satu kata istighfar aja, Bu. Begitu aja sudah senjata Ibu bagus kalau mau ya. Pengalaman saya begitu ya, hanya kata istighfar aja itu sudah luar biasa gitu. Tuh, jadi jangan, intinya jangan takut dulu. Kalau ibarat gini, Bu, mau berantem ya kita takut dulu, minder, pasti kejotos duluan kita kan gitu. Ya, kontrol, Pak, ya. Jadi kontrol ya, yang penting kita bismillah gitu aja ya, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah serah, udah dia juga minggir gitu ya. Itu jadi intinya meluruskan akidah itu kepercayaan, keyakinan, iman. Iman sampean kedah Terus. Lurus, ojo belok-belok nak ini, wah tempat angker, ada jin dan sebagainya, nggak usah ditakutin gitu. Saya yakin pada ahlinya dia, kalau sudah ahlinya Muhammad ya, penting diberi suatu hikmah, diberi suatu Kelengkapan. Ilmu kelengkapan yang bisa membawa itu. Itu aja pesan saya. Jadi di sini dengan adanya ini nanti selesai, anggap di sini sudah tidak ada lagi gitu ya. Jangan takut, insya Allah gitu. Itu aja. Dan tambahan ya, Pak, Bu, ya, tambahan. Ya. Yang saya tadi bilang, kalau takut kan harusnya sudah melihat ya. Iya kan? Dan jenengan lihat nggak? Enggak kan? Kenapa takut? Oh, pengerasaan Bu. Angen-angen berarti, Bu. Ya, fitnah ya. Ya. Jadi ngapunten, Pak, ya, Bu, ya. Untuk apa jenengan sholat kalau dengan hal demikian takut? Nah, kalau jenengan sholat, tahu sholat itu pedoman satu ya. Bangsa jin itu nggak akan berani dengan orang-orang yang ahli ibadah. Ya. Nah, jadi kembalikan jenengan pribadi masing-masing. Ya. Itu tadi. Pertanyakan ke jenengan diri sendiri dulu. Kalau saya takut dengan jin, ya, yang lucu seperti tadi, belum sempat lihat udah takut, wah wedi lah, lucu. Kalau lihat orang bawa golok silakan jenengan takut, ya. Tapi nggak, jenengan nggak lihat kok buru-buru ketakutan kan aneh, jenengan. Ya, itu loh. Jadi saya ingatkan, kalau memang jenengan menjalankan sholat, ya, mengakui sholat itu pedoman jenengan satu, ya, bangsa jin, ya, atau makhluk halus yang bersifat jahat tidak akan berani dengan para ahli ibadah. Ya. Tuh. Kami ke sini bukan menantang, Pak, Bu, ya. Kami ke sini untuk berdiskusi supaya bisa jelas kenapa jenengan takut. Bisa dikatakan katanya ya, tadi sempat sempat ada selentingan dari beliau-beliau di belakang, katanya menungsane dewek sing wedi-wedi ngawur, wedi wuru-wuru nyong ora kok mlayu. Jenengan disangka fitnah malah teng jin. Menungsane fitnah, Mas Ahmad. Kenapa? Lah ora weruh nyong kok wedi. Jine ngomong lho. Apunten. Ya. Satu, ingat Allah, sholawat, ya, zikir. Pak, Bu, ya, ngapunten. Semua mengingatkan, ya. Kita kan saudara, ya, sesama muslim, gitu loh. Saya ingin menerjang dari anggapan di luar bahwa Desa Bulak Menjangan seperti ini. Saya ingin menerjang supaya apa? Nanti ke depan semoga setelah kedatangan saya ya, lambat laun silaturahim jenengan dengan warga luar itu bisa lanjut ya, Pak Bu ya. Gitu loh, tidak usah ketakutan lagi ya. Dengan di sini juga seperti itu, jenengan punya tanah, punya tanaman, semoga ke depan nggak usah takut lagi ya. Kan enak jenengan. Ya kan? Jenengan ingat Allah, subhanallah, Allah akbar, atau sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, insya Allah dimanapun tempat Allah bersama jenengan. Tidak akan ada rasa takut dan tidak akan ada kecelakaan untuk jenengan ya. Tuh. Insya Allah. Jadi kembalikan jenengan-jenengan ya, apunten. Nanti insya Allah malam ini akan saya islamkan ya. Ini kalau saya boleh berbicara, ini saya sudah menghadirkan tiga raja jin ya, dari tiga kerajaan sudah saya hadirkan ya. Jadi maaf ya, ini bukan omongan omongan sembrono, enggak. Saya sudah bermusyawarah karena saya juga didampingi oleh para sepuh Bulak Menjangan, beliau di sini ya, ada di sebelah kiri saya, sedang duduk beliau ya. Insya Allah ya. Makanya saya ingin mengembalikan kepercayaan jenengan ya untuk daerah tersebut. Nanti setelah acara ini semoga tidak usah takut lagi ya. Anggap biasa wae wis. Ora popo. Ya, Pak Bu ya. Karena insya Allah malam ini nanti akan saya tarik ya, akan saya pindahkan. Yang punya TikTok saya kan Jala Sutra ya. Jala Sutra itu kalau udah pakai, udah untuk jala para jin, jin kecil pun kena. Ya, jin paling kecil pun kena. Gitu loh. Itu Jala Sutra. Ya. Dan biasanya saya pakai itu kalau untuk jin-jin yang rengkel atau nggak mau. Ngeyel, ngeyel. Iya, ngeyel, Pak ya. Insya Allah nanti kita akan bawa semua ya. Jadi nanti kalau jenengan masih berasumsi itu karena jenengan pribadi, bukan karena saya ya. Yang penting saya sudah mengangkat, sudah membawa ya. Jadi nanti saya punya garam ya untuk warga-warga yang mau atau yang punya tanah atau tanaman di sana, silakan nanti kalau mau minta-minta ya. Garam tersebut walaupun sedikit, insya Allah fungsinya untuk menghilangkan bekas-bekas dari hal-hal negatif ya. Jadi saya mohon doanya supaya acara saya lancar untuk ke depan ya, supaya tidak ada ketakutan lagi jenengan ya. Saya mulai, Pak, ya, Bu ya. Ya, pamit ya. Menambahkan ya, dulur-dulur kabeh. Jadi pada intinya malam ini Mas Ahmad datang tanpa minta bayaran, minta apa-apa, hanya untuk meluruskan keyakinan akidah panjenengan sedoyo. Jadi malam ini insya Allah semuanya makhluk yang nggak kelihatan, yang lihat kita tapi kita nggak bisa ngelihat dia, terkecuali Mas Ahmad ya, gitu. Ya. Jadi itu nggak usah perlu kedepannya nggak usah perlu takut semuanya, ya itu aja intinya sih. Karena sama Mas Ahmadnya sudah semuanya dibawa, digendong ke tempatnya pesantrennya Mas Ahmad, gitu, Mas, ya. Iya, insya Allah. Intinya begitu ya, kita yakin aja gitu. Oke, gitu aja dari saya, Mas. Ya, makasih, Pak. Alhamdulillahirobbilalamin. Malam ini saya sudah bersama ini, perkenalkan, ini adalah santri saya yang paling muda ya. Insya Allah sudah bisa berkaitan atau berhubungan dengan makhluk halus ya, atau yang dikatakan indera keenam ya. Insya Allah nanti adik Bila ya, namanya Mbak Bila, nanti Mbak Bila yang akan memasukkan rajanya, atau nanti ada dari penjaga dari raja yang nanti yang mau ditanya siapa dulu gitu loh ya. Ini sih raja apa sih? Raja baik. Sehat, Mbak Bila? Sehat. Oh, sehat. Alhamdulillah. Ya. Siap, Mbak Bila ya. Nanti bantuin Mas Eno ya. Mas Eno. Masukin yang mana, Mas? Yang satu, dua, tiga, tengah, sebelah kiri ya. Ya, sebelah kiri emang yang Banaspati. Panas. Ya, Mbak. Bisa ngomong. Selamat malam. Ya, rame-rame apa dia? Undangnya mbah apa raja apa apa? Pangeran. Oh, pangeran. Pangeran. Pangeran Bayi harusnya nyebut nama wis ya. Maaf ya, saya nggak sebut nama karena nanti fanatik untuk di minta-minta ya, maaf ya. Untuk warga atau orang-orang tertentu nanti kalau disebutkan nanti disebutkan sih ya, maaf ya. Ya, pangeran. Jangan manggon ning tandon. Jelas. Jagong bayar, jagong ya. Jagong ya. Jagong, jagong. Jagong. Sing penak sila ya kenal lah. Nah. Yang pengen jelas masalah tandon, kowe bener angker apa ora sih? Jelas angker nemen. Oh, angker nemen. Ya. Oh, angker. Bisa angker sih. Angker wong kesambet. Oh, kesambet. Kesambet. Terus primen wonge? Mati ngono. Oh, mati. Mati. Benar, Pak Bu. Oh, benar. Kowe kesambete karena jenengan apa memang wis wayah mriyang apa primen sih? Nyanyi. Oh, ngaku. Iya, buat nemen ya. Keren aku. Ya. Jadi maten sing jenengan? Oh. Ya saya ngerti tak menungsa ninggal kowe karena wis takdirnya ninggal. Ninggal sing keprimen. Mati. Ya aku lain nyong. Oh iya. Mateni. Berarti kok malaikat Israel ini buruh? Siapa kowe malaikat? Oh, angger jin bisa mateni menungsa, Israel libur. Ya. Prai ngopi-ngopi. Ya, ngapunten. Iya kan ya? Secara landasan agama sing bisa nyabut nyawa hanyalah malaikat Israel ya. Tapi beliau pangeran mengaku bisa loh. Ya. Berarti pentol. Israel dine libur, Israel libur. Jenengan oleh salam berarti sing Israel. Terima kasih wis nyong libur kaya kuwe. Israel ke sapa, nyong pengen takon. Malaikat Israel kuwe malaikat pencabut nyawa sing ditugasna dening Gusti Allah. Gusti Allah maning ke sapa? Pangeran. On panyacak kekuatane nyong. Ya aja nyacakan lah. Hmm? Kok datang ngeces? Kayak banyak melu takon, jere jenengan nang kono kan jere jenengan bisa maca Al-Qur'an ya? Bisa maca Ih, ora? ih, Jere ana sing bisa ngomong kayak jare sapa? Oh, sempet ana sing ngomong kayak kuwe sih. Jadi ana wong mati, wong pinter juga ning kono ninggal ya, kalah tanding ya. Akeh, Oh, akeh ya. akeh. Genine aja kegeden genine diciliki maning gen. Bulat-bulat kayak kuwe, engko tak jukuna ayam nggo bakar engko lah. Ciliki maning genine, ciliki maning. Ya, semono cukup. Ngapurane ya. Nyong burung nggak apa-apa kok. Ya. Sekarang diskusi arane apa ya? Musyawarah. Ya. Ende warga sing duwe tempat ning kono kowe ora wedi maning. Ora jenengan. Jenengan gelem diudin menungsa? Seneng nemen. Oh, seneng. Bisa nen seneng. Ya iya. Berarti jingkrak-jingkrak, hore kayak gue. Wika sakti. Nyong tau ora sakti, mangan sega. Mau alhamdulillah mangan sayur sop, lauk tempe. Orek Pak, ya. Orek ora masak Pak, Mas. Tempe goreng karo apa sayur sop. Ah. Disak saktian ya. Sing sakti ke pangeran Gusti Allah, ya. Iya, ya, ngapunten. Jadi kayak gue mau. Jadi jenengan merasa punya tanggung jawab. Ya, nyong pangeran ning kene. Oh, pangeran. Umurnya pirang tahun sih? Puluhan tahun. Sing nomo pangeran puluhan tahun. Kudune atusan tahun, ewunan tahun. Ya, orang kayak gue. Oh. Angger puluhan tahun kayak 50 tahun kene be sih seger-seger. Hanya orang. Ya. Yang jenengan dijak diskusi bisa apa ora? Man karepe kepimen? Diskusi dan masyarakat ki ora wedi maning karo kono. Aja dangkerna maning. Usah usil. Usil. Usah ngurusi uripe nyong. Ih, nyong orang ngurusi kok. Ya. Cuman diskusi. Ya. Jenengan pangeran. Ya. Kayak tak undang batire nyong. Jenengan pangeran Banaspati ya? Iya. Nyong duwe batir Raja Banaspati. Ya. Assalamualaikum. Oh, ngobrol loh. Ini men. Panasan? Iya. Oh iya panas. Mriki. Kelas. Wes. So, nyong be duwe batir Raja Banaspati kon jenengan bene pangeran. Ya. Ya wis aja maning sing bener. Isin. Mo si bisane. Isin. Suruh papa. Durung pernah ya jangkor kaya ya. Ih jagong suruh apa? Ora. Si keprimen, jare hebat. Bisa nyambeti wong mateni wong. Panas. Oh, panas. Iya. Pan nggo banyu es. Banyu es. Ke banyu es ke. Nah, wis, cekele. Cekel kok adem oh. Cek. Nah, adem ya. Ya malah nyong katisen. Oh, katisen. Oh, ya wis. Jelas. Wis. Ayo ke bae. Si keprimen ke kon balik bae pangerane anu rajane. Oh, nggih, matur suwun. Oh, nggih. Suwun. Waalaikumsalam. Eh, jare pan ngaji maning jare, ya wis. Wis jaga ngo, bener loh. Bener jaga. Ibu kena rer, ora apa-apa rer. Ngopi ya, ngopi ya. Kopinya apa, ireng apa? Bet kopi. Usah. Ora usah. Ya wis. Berarti ora repot. Ya. Juh. Mana apa Mas apa apa undange? Raja. Ya Raja, ya Jayu. Bismillah. Nyat to aja lemon kowe bayi. Nyat-nyat. Ah. Raja kok lemah. Jaga. Ah. Kana karo batire kae ya. Oke. Ya. Jongken apa kana? Enek ya wis. Truk jago ngajeng ngadeg. Kudunen. Jagang, jagang, jagang. Jagang. Diwudunen lasin cukup udun ah. Wis. So jagang oh. Jagang. Iki batire. Beleh. Oh, dening beleh. Busen beleh orang aku sih. Seberangan karo nyong. Oh, seberangan. Berarti anak kaline ya? Oh, anak kaline. Kene-kene akur. Akur jagong. Jagong kuwu, jegelut-gelut engko medang disit. Kayak lagi pengajian, ya, pengajian pelurusan akidah nggone medang kopi jagong. Tebruk Pak ya. Iya, tebruk jarene ke tebruk ke tebruk ke tebruk. Nah. Dinongo. Beli. Getih. Beli. Oh, beli. Bukan getih. Ora so apik karo nyong. Di. Jeluke dikasari. Ngetes. Ya nyong batire kowe mikir aja. Tentang rajan maning. Usah. Si Yo kepri. Ngetes bae. Ngetes. Nggonggahan berarti. Tes sumatif sih ya. Ngetes, ngetes primen. Ana apik-apikan ning kene wis. Oh, ana apik-apikan. Lah yang durung dilak, durung dikeramik. Engko. Sing awal ning kene iso apik. Sapane? Nyong. Si pisanen. Wong apik-apik kok, kae bagus-bagus ayu-ayu. Gagah-gagah ya apa Bu ya? Sing pada bojo berarti bagus. Kekian. Dinong, Rumangsa panjenengan. Hah? What? Kekian. Pancok. Aja pancok. Nyong. Bangane mau mangane secendong tok lubaran no. Duh. Kon disit, ngopi disit nyong mau mangane urung temurun. Sih ngopi disit. Ngopi-ngopi. Ih. Ngopi. Sampean prime? Prime sampean. Pun ngopi guling-guling. Apa sih? Ini ngopi dikit ya. Guling-guling lah. Kita ngumpul pakaiannya ngomong nyong. No kena rinso ora. Kalau kita kena rinso ya. Jago ngoh, bener. Sampean primen? Eh? Jagong, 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 jagong. Jagong. Kayak kodok lah, jagong, yang bener. Kayak kodok. Jagong. Lara. Lara. Iya. Jelasin. Tambah nih. Jagong. Primen. Karepe apa? Karepe ke enten ing daerah Tandon ke orang nggo hujan-hujan maning. Kedile to temen sih Mas, Man. Ini gadile siji ya. Nyilih siji gadile. Nyilih siji ah. Nyilih meneh. Di pelit. Pelit lah. Ini gadil peroleh. Masih genine keprimen. Tah jagung karepe apa? Gelot. Gelut larong, medang bae. Medang. Medang gelem ora medang? Eh? Emoh. Gede-gede kurang gena. Tahu? Karepe damai, peace. Ya, karepe damai, peace. Ngerti ora? Ngerti ora, Pangeran? Turus ye, turus. Wis tua turus-urus. Turus kowe ngono. Tua turus-urus. Wis meneh bae karo nyong wis jamono-mono. Wis karo nyong. Masih nang sing jembatan. Iya. Alah, kol. Galak-galak ya. Galak-galak mau nyari gadile di cuil cuil. Cuil. Nyari cuil gadile. Nyari cuil nah, masih jewang renyong eh. Gadile siji ya. Ya primen. Depan musyawarah pada gelem ora? Musyawarah apa? Gelem ora sampean musyawarah jagong. Gadile si lucu ya si jedok ya. Yang nyilih lah siji maning lah. Si jedok kaya kue sih. Bisa. Menyilih nggo bakar ayam nang kiye. Banaspati. Bunyi untuk ayam. Belum orang musyawarah. Karepe apa? Karepe ndak damai nang kene. Ora bisa. Sip ora bisa. Yang kepengen damai, peace, cinta damai, I love you. Wis ana wilayah masing-masing. I love you full. Ya. Cinta damai. Wilayah nyong ya nyong. Sampean ora usah melu-melu. Kok kaya kowe? Iki wilayah Pak Lurah lho. Pak Lurah wilayah dijaluk Pak Lurah. Ono Pak Lurah. Borongan. Iki wilayah Pak Lurah, Pak RT, Pak RW. Jenengan siapa? Majegi ora? Ora majegi? Pak Lurah ta ora ngerti. Ya ora ngerti, ora katon. Ono wilayah. Aku sing luwih ngerti ning kene. Kaya kowe. Kowe ngerti ora? Ya ngerti. Oh ngerti. Aku sing ngerti ning kene. Ngono. Enten masyarakat ora wedi. Ya, naik sesajen. Sajen. Ya. Bisa nen. Daripada nggo sajen nggo nyong bayar. Nyong beduin ayam. Yung pangerane menungsa. Iya. Di keren eman. Ih, mantep. Pangeran menungsa lo kan jeluk sajen. Jeneng pangeran ke berarti nyukupi nih pangan karo masyarakate. Di aku ngemis pangeran. Aku nemen ya. Aku. Pangeran jeluk sajen. Yang ngerti Islam ora sih? Ora. Ora ngerti. Ora. Tak yang ngerti Islam. Islam kue ya tahlilan ya medang balik oleh berkat ya kondangan balik oleh berkat medang prasmanan wareg ora sajen ora model kayak kue. Terus sampean primen jeluk kae? Ke sajen. Sampean apa? Orang jeluk apa-apa. Aku wis tenang ning kene. Oh, tenang. Oh, ayam urip ning kene. Ayam. Oh, ya ku kurang jeluk apa-apa. Kan larat berarti ya. Sugih kiye. Betul njuk sajen. Mangkane sing turus ke kiye, turus. Diturus ke primen bisa. Turus. Sih. Bisa nen. Lah kon sih sok kon njaluk sajen kok ngawur. Kita ora njaluk apa-apa oh. Primen ke yang kepengen warga masyarakat Jatiwangi atau Bulak Menjangan ke tenang. Gelem damai ora karo nyang? Damene ya naik sesajen. Loh, sajen wae. Ben padha bae penake oh. Di penak nang kon. Ya ora. Kayak jago ngene. Unggane manjing. Manjing siapa? Jago ngene. RT ndi? Apa? Bingung nyilih ya, nyilih, oleh nyilih, nyilih. Sedelat, amit, pangapura. Ini sampai siapa nang kene? Sa. Nyong. Ya. Oh sing duwe kene, duk lagi jagong. Kayak gue. Iya. Jeneng galak sih. Ya lagi pengen galak kok kon meneng-menengan tok. Emang tonton apa sih? Gue kayak kue lagi takon. Batire kayak kue. Takon apa? Pan takon apa maning karo aku? Takon kue ning tandon karo ning kae jembatan karo daerah sekitar kue angker keprimen. Ya kepengen ganggu. Oh ganggu? Iya. Aja diganggu menungsane lagi usaha. Usaha ya pokoknya lagi pengen seneng ganggu ning kene. Oh kayak kue. Iya. Kendol neman. Jakung jakung jakung. Kayak ning kene. Nyilih dikit ya. Nyilih, kita nyilihan ya. Nyilih ya, nyilih paling kowe telus soalé. Nyilih, nyilih. Ebit, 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 copit. Ebit. Nyilih dikit ya. Nyai, nyai apa siapa nyai, nyai. Undangnya nyai. Yo, yo, yo. Undangnya yo. Nyilih yo ya. Ya. Oh ya. Galak bu ya pak ya. Galak. Pantesan nyambeti wong kon. Ya. Apa? Nunjuk karo aku. Oh, aja oh. Oh, wong salate taneng kendor oh. Kon pan rajin salat soalnya wong kene, Atik. Keprimen? Pan gelut? Jajal. Jajal aja monong kene, engko jedage mana-mana nang lampu oh. Kanan-kanan enden rada adohan jedage ya. Kanan nang kanan nang kanan nang kanan. Gelut karo aku bayo. Wih aja, kok desit. Eh, gentian ya, gentian. Nyonge dalange siji bingung. Kene pan gelut kene sing rada ambak ya. Cuma demane karo nyong oh, gelut to. Gelut primen, gelute primen delok kek. Modele primen, modele. Model engkling apa model primen? Terserah sampean. Ya. Kayak ya. Ini. Ya wis. Kon pan ngerobok nyong. Ya. Ya. Lah kok si nyong diropok kayak aku medang bedsit ah. Nyong pan gelut. Bangun ibit ora gelem. Ibit mangan ibit dhisit gentian ya. Ya wis. Ya wis. Ibit ya. Gentian kok gelute gentian soalnya kene loro tok. Ya. Jago ngopi ngopi ngopi. Ngopi. Siapa ngopine? Apa? Arak di doyan arak. Jenggot ke jenggot. Dinung. Arak. Dinung. Wah. Oh, gloyor. Ya, primen. Sarana guyonan kaya kue. Sampean arep opo ngene? Jelek Sing serius. Iso kegian. Ya kegian. Pengisi. Nah, kesel. Jajal. Kok pengising kondisi ibit kondisi ibit yang pengising ya kondisi. Ora usah dilipat-lipat liyane. Oh, ya. Aku sing ning kene. Ya wis, ten primen. Jenengan arep opo undang aku ning kene? Wis yo. Jajal ya. Kana. Jajal. Jajal.